Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin, dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa taala. Kanti kula panjat sedaya kempal wonten ing menika majelis saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka halalun pi halalin sesarengan keluarga besar Dukuh Kruwet Desa Sumurarum, sesarengan keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, rencang-rencang GP Ansor lan sedaya banom wonten ing ranting Sumurarum. Enggak mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Gusti Allah ngendikaaken wallazina amanu asyaddu hubbalillah. Ternyata orang yang beriman adalah orang yang cintanya paling kuat dumateng Gusti Allah. Panjenengan rawuh wonten mriki desek-desekan, umpel-umpelan, sol-solan, empet-empetan, ning ora krasa saya gara-garane lagi cin. Lagi cin sami jumeneng kepanasan tapi ora krasa saya gara-garane lagi cin. Wis jumeneng adek ora keduman senek malih, ning ora krasa ngelih gara-garane lagi cin. Lagi cin cinta dan cinta mumpuni ya salah paham. Cinta kali kanjeng, cinta kali kanjeng Nabi. Mulai cek suara dulu sampai belakang sana. Halo, ngisor wit melinjo. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Keduman senek. Mula makate sing gasik, sing ora keduman senek tetep rejekine sing barokah. Sinoso mboten keduman senek tapi kan jajan lewian bodo tesi onten bu. Pertahankan. Dan kene Sarah Riyadu Salihin dijelaskan sing sapa wonge mejane omah gak pernah kosong, minimal ono rong toples isi jajan. Sinoso ora ono sing mertamu, justru sing mertamu adalah malaikat rahmat paring keberkahan karo wong-wong sing padha seneng nyuguh tamu. Allahumma. Makane iki bulane bulan Dzulqa'dah, Syawal sudah berakhir tapi tetep mejane diisi top. Diisi top. Ning aja toples kos. Toples ono isine. Justru isine jajan sing enak, wong malaikat rahmat sing mertamu. Aja dume Syawal berakhir malah jajane toples isi rengginang alot. Las malaikat tenggone mangan. Sinoso panjenengan lawuh wonten mriki mboten keduman senek, mboten keduman panggenan kanthi sekeco. Panitia saking Dukuh Kruwet, panitia saking Muslimat sudah berdoa, Rabbi firli wali walidayya wali man takhala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tazidid zalimin illa tabarra. Panjenengan sedaya rawuh wonten mriki wis didongaaken, ya Allah
ampurani dosa bapak ibu egulo waliman dakhola baiti mukminan lan ampurani dosane wong-wong sing padha mertamu marang hajatku. Jenengan sedaya wis diampurani kabeh dosane mergo rawuh wonten mriki niat suci badhe nderek ngaos nderek ngaji alhamdulillah. Yang kedua, sekaligus panitia sudah berdoa tolak bala wala tazidid dolimin lan ojo ditambah wong-wong sing dolim illa tabarrok kecuali kehancuran dan kebinasaan. Pramilo kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki sepindah jaga diri masing-masing. Yang kedua, jaga barang bawaan Anda masing-masing. Ngaten nggih, Bu? Niate sae kabeh ten mriki nderek ngaos nderek ngaji, tapi waspada juga perlu. Sallu ala Nabi Muhammad. Do elingo iki zamane wis tuwa. Tuntunan agama dadi anggap kuno. Lakono no acarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngina. Allahumma Nabi Muhammad. Sing sami kepanasan sedaya penyakit diangkat kali Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya. Allahumma. Bu. Nek tumplek-blek kaos kados niki kira-kira rampung selesai cekapan jam pinten? Dalam? Jam kali? Jam kali sore? Masya Allah. Lo minggat jam sedoso, mandape jam kali sore.
Yo napa wonten Kiai ceramah sampai patang jam? Wonten Bu Camat. Wonten? Sinten? Nyong. Moga-moga sampai pun acara mboten wonten alahan satunggal pun menapa Allahumma. Kanjeng Nabi ngendikaken kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Amin. Diamini Pak Banser. Terlambat. Ulangi. Kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Allahumma. Sing tengah mriki ngantos dugi wit papringan mriko wingking. Bu. Assalamualaikum. Jenengan pingin mlebet swarga? Pingin aja apa pingin banget? Pingin banget sebelah kiri. Niki awakku kudu dibagi. Bu. Sampai mringking mriko sing madhep maring srengenge. Assalamualaikum. Ibu kepingin mlebet swarga? Ngisor saka listrik. Pingin mlebet swarga? Pingin. Pak Kapolsek kepingin? Pingin. Pingin apa? Pingin mumpuni. Jarane Pak Kapolsek pingin mumpuni. Mam Pak Kapolsek, aku enggak mau jadi yang kedua. Sinten piyayine mboten kepingin mlebet swarga? Kabeh menungso pingin mlebet swarga. Tapi ternyata Kanjeng Nabi ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga illa man aba, kecuali sing emoh. Emoh cara Cilacap niku tidak mau. Cara mriki ya jelas, ngen kula nggih sami mboten purun kan ki basa halus. Nek cara ngen kula basa sedina-dinane ki emoh. Cara mriki? Wegah. Wegah. Kabeh umat Kanjeng Nabi bakal mlebet ana ing swarga illa man aba, kecuali sing wegah. Ya napa onten tiyang sing wegah mlebet swarga? Bu, onten tiang sing wegah mlebet swarga? Ih, kakak. Wong sing wegah mlebet swarga kon lakoni salat wegah. Kon maca Quran wegah. Kon guyub rukun karo tanggane wegah. Kon derek sedekah wegah. Kon lakoni salat jamaah. Kuwi wong sing wegah mlebet swarga. Mula kula panjenengan sedaya dipun ngendikaken kalih Kanjeng Nabi, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Kita ini terlahir teng alam dunya dalam keadaan sing sae. Maka ketika nginjang kundur teng ngarsanipun Allah, ya diusahakan dan diharapkan oleh Gusti Allah juga dalam keadaan radhiyatan mardhiyah, dalam keadaan sing sae. Tekone api-api, kondure ya sing api-api. Tekone mon dalam keadaan yang baik, maka ketika kita nginjang kondur tengarsane Allah, juga diharapkan bin ul bin salim, dalam keadaan yang selamat. Apa kek surak-surak bayi sampean bu, ya Allah ya Rahman. Onjen, jaluk ditengok karo Pak Kapolsek. Jebule wong wedok teng kruwet niku ya lenjeh-lenjeh. Padha iri karo mumpuni didelok wong pirang-pirang. Jenengan njaluk ditengok karo Pak Kapolsek, ya Allah. Oh mboten. Maksudnya napa? Oh ya Allah ya Rahman, kula ken madhep sebelah mriku barangan. Siap, Mbak-mbak Kosima saged nyuwun bantuan niki. Wadah suling saged dipun pindah mawon nggih. Malah Pak Kapolsek niki sing bekerja.
Ngapunten Pak Kapolsek. Luar biasa Pak Kapolsek iki sregep nyambut gawe. Nggih, pangapunten sadherenge Mbak Kosima. Niki biasa ibu-ibu nek ngaji niku nek durung weruh merongose mumpuni. Niku dereng afdol. Dados kawit tau. Wadah suling niku nutupi merongose mumpuni ya, Bu. Ya Allah ya Rahman, siap. Matur sembah sewun niki saking Forkom Pincang Pak Lurah barangan kersa nderek minggah wonten ing kene panggung. Jenengan aja temriku Pak makin jenengan dados sawat ombalambil. Matur nuwun Pak Kapolsek, hari ini berangkat baloknya 2 kondur pengawasan baloke 3. Amin Allahumma. Pak Daramil baloknya sudah 3, mangke Pak Kapolsek kondur baloknya 3. Pangkate nggawa manfaat Allahumma. Amin. Ngapunten nggih Pak Kapolsek. Pak Kapolsek niki alhamdulillah piyayine subur. Nek Kapolseke subur, tandanya masyarakatnya makmur. Amin Allahumma. Lagi hamil berapa bulan Pak Kapolsek? Yo makmur tandane, moga-moga makmure masyarakat dadosaken pemimpin-pemimpin sing adil, dijauhkan dari sifat yang dolim Allahumma. Bu, wis genah nggone mriksani mumpune. Sampun jelas. Nek pancen dasare cinta kali Gusti Allah, ra iso mriksani raine mumpune ya ora dadi masalah. Sing penting suarane jelas. Setuju? Sepakat? Kita lahir dalam keadaan yang baik, maka Allah menghendaki kita kondur tengah sane Allah ya dalam keadaan sing sae. Mula kenapa panitia kruwet, panitia muslimat ngawontenaken ngaji niki adalah dalam rangka nyuceni ati, bersih ati, berperilaku sing sae supaya dalam kehidupan sehari-hari tumindake sae ketika dipundhut tengar sale Gusti Allah ya dalam keadaan sing sae. Allahumma amin. Kenapa rumusnya begitu? Karena fa idza jaa ajalluhum la yastaghfiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mongso ajaling manungsa gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Soal yang namanya pati teko nera disongko radinyono bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa kalau sing keri jenengan duluan monggo kalo ikhlas. Namanya pati teko nera disongko radinyono pramila kalo panjang sedaya gesang tengalan dunyo niki ken selalu tumindak barang sing sae karena kita enggak tahu kapan dugine sedo. Sampai Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan sakite wong dipun cabut nyawane kaya dene isi jeron weteng dikoyak-koyak ngagem duri salak. Rasane kaya weteng digergaji, rasane kaya daging niki dikelupas dikelebet. Mula kenapa Kanjeng Nabi ngendikaken tiyang menawi dipun pundhut nyawane pasti akan berkeringat tenggene pelipis mriki saking ngempet lan nahan sakit yang luar biasa. Mula kenapa ana piyayi sedo sinasa ngempet loro tapi antuke sedo mripate meremelik tutuke mesem sebelahe madhep nengen. Kenapa? Karena ternyata antuke sedo sinasa ngempet sakit yang luar biasa ning tengalan dunya ahli ibadah. Salate gak pernah ketinggalan, syariat dilakoni hakikat guyub rukun karo tangga tetalinge sae, maka ketika dipun pundhut nyawane langsung weruh nikmating swarga mlantuke sedo posisine seneng iso kepanggih kali Gusti Allah. Ning ana tiyang sedo mripate mendelik tutuke manga ilate melet-melet mungkin melet-melet berarti orang mati meledai sampean mripate mendelik tutuke manga ilate melet. Kenapa kok sedonya begitu? Dek antuke sedo mergo urip ning alam dunya hobine maksiat sampai sekarat ora gelem taubat ketika dipun pundhut nyawane langsung kaget weruh mulat-mulat ing geni neraka.
karena ternyata kita akan dipundut nyawane disesuaikan dengan kebiasaannya. Yang biasanya ibadah dipundute karo ibadah, sing biasane maksiat dipundute pun karo maksiat. Maka sing biasa zikir akan dipundut ketika lagi zikir, sing seneng maca Quran dipundute waktu lagi maca Quran, sing seneng maca shalawat dipundute karo maca shalawat, bahkan sing seneng lakoni sholat jamaah dipundute karo sholat jamaah, sing biasane ceramah yo matine karo matine karo ceramah. Yo saya sih, tapi kan sing tak jalu kojo gugupan saiki karena emang durung pernah nyicipi rapi. Tapi ternyata gak bisa ditawar, walaupun punya sertifikat renang sekalipun putrane Pak Ridwan Kamil, nek pancen wis ditimang sane seto, bahkan hidup sedina-dinane teng Indonesia jemput ajale nggih teng negara luar, karena wis dados takdir saking ngarsane Gusti Allah. Muga-muga dipun paring seto ingkang husnul khotimah. Salah satu ciri-ciri akhir zaman adalah diangkatnya ilmu. Banyak saniki ulama-ulama kita, guru-guru besar kita wafat, Ibu. Ini dinten Jumat. Guru besar kita, Mbah Tim, wonten ing kene Kaliwungu Kendal. Guru kita kathah sangat ingkang dipun pundhut sak menika. Maka niki ciri-ciri memang akhirnya zaman. Maka kula panjenengan sedaya sebagai manusia ingkang saged kesan urip teng kene akhir zaman menika, kepada nderek kalinah ngoten ulama, nderek kalian keluarga besar Ahlus Sunnah wal Jamaah, supados saka tiang listrik ora rubuh. Ya, niki ternyata pondasine kurang kuat. Disane sakjane kuat nggih Pak Lurah. Cuma mangke niki nggo sendehan karo ibu-ibu. Jumeneng pun saya akhire sendehan, jebule sing nggo sendehan saka listrik. Ini saka listrike niki anu pring. Luar biasa niki, saya tidak bisa membayangkan nek wengi niki kruwet mesti pati kerlong. Wadange luar biasa leres. Tepuk tangan dulu dong buat Dukuh Kruwet, luar biasa. Mau kenali Pak Dancer kita yang sudah menyelehkan soko listrik maring gendengi tanggane. Ini yang saya maksud, bahwa pengajian itu adalah menciptakan keguyub rukunan. Sing be hajat niki Piyai Dukuh Kruwet, sing akhirnya tidak termasuk dalam kepanitiaan, tapi akhirnya nderek tenggene pangayu bagyo pengasang dinten menika. Nyatane tonggo tepali niko ngaji kok ning dhuwur gendeng ya nembe ono Bu. Ning kruwethek ki Masya Allah. Yang di atas langit sana assalamualaikum. Tambah berkah nggih Bu nggih. Bukan karena mumpuninya, bukan karena muslimatnya, tapi memang masyarakat Gerabak adalah orang-orang yang ahli ibadah. Amin Allahumma. Mula kita sing teng dusun aja sampai nyepelek nang karo ustaz ting kampung, aja nyepelek nang karo kiai-kiai teng kampung. Maaf nggih, jaman sakniki dumeh ngajine teng YouTube. Sing akhire sing dipuja-puja ning teng YouTube tok karo ustaz teng kene desa dhewe. Padahal Gus bahasa pun ngendikaaken, pilih panjenengan sedoyo ngaji teng YouTube silakan, tapi jangan menyepelekan karo kiai kampung. Soale wingi ana sing komentar ngene iki. Ana ustaz desa lagi ceramah, diundang teng acara pengajian halal bihalal, ana sing komentar, ceramah ora bermutu. Alah aduh lho ya apik Gus Baha. Lho yo jelas. Sakmenika Gus Baha menjadi barometernya para ulama teng kene Indonesia. Maka ketika kok dibanding-bandingkan, niku judul mencerminkan orang Nahdlatul Ulama. Karena nopo Gus Baha yo guru kita, Gus Muafiq yo guru kita, Gus Mita yo guru kita, Gus Kausar yo guru kita, sing teng YouTube kabeh yo estu dari Nahdlatul Ulama guru kita, ning yo ngapunten. Sing dusun kiai kampung yo aja dibanding-bandingno karo kiai sing teng kene Gus Baha.
itu sama saja menjelek-jelekan dengan organisasi kita sendiri, boten pareng. Karena justru walaupun ustadz teng desa, ustadz teng dusun, kadang maaf ora pati fasih ngimami, kadang-kadang ngimami muni ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arokemanirokemin. Oh, sinosomu ngeleh arokemanirokemin. Ternyata namanya Ustadz Deso, Kiai teng kampung, punya sifat ashadurroh. Domane nyambung kali Gusti Allah. Aja nyepelek no karo Kiai kampung. Justru para Kiai-Kiai kita, niku jasanya luar biasa tenggere masyarakat. Kita ngerti tata carane wudhu, kita ngerti domane sholat, kita iso moco Al-Quran, kan mergo Kiai kita sing teng kampung. Aja pada nyepelek no. Dikirane aku ki ceramah ngene iki mergo mboten Kiai kampung, mergo Kiai kampung kok ceramah kawit kelas 3 SD umur 8 tahun. Bapake kula sing mucal, lajeng Kiai kula ingkang ngasuh. Allah yarham almarhumah Rama Kiai Marzuki. Maka ketika kita masyarakat sampai nyepeleno ustaz teng ngene kampung, bendune luar biasa, musibah berat kanggo suatu desa sing padha seneng nyepeleno karo Kiai. Mula tenggene akhir zaman iki salah satu ciri-cirinya diangkatnya ilmu wonten ing ngarsane Gusti Allah. Banyak ulama kita yang wafat, banyak guru-guru kita yang wafat. Maka bagaimana tanggung jawab kita sebagai santri? Kita nderek dengan cara tumindak barang sing sae ngrasakaken perjuangan para kiai. Mudah-mudahan para kiai kita ingkang sampun mantuk teng alam barzah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken teng kene swargane Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Saderenge lanjut niki kan badhe ngantos jam 2 sore nggih, Bu? Estu niku. Karena niki ngaji ini badhe ngantos jam kali sonten, saya harap panjenengan untuk sakit tertib niki wonten titipan amanah. Mergo niki amanah harus saya sampaikan. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok meringgane tenang ini? Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh mutlak warga Dukuh Kruwet dan muslimat Ranting Sumur Arum. Alhamdulillah. Kabar buruknya, untuk mengisi sodako infak bangun gedung muslimat Grabat, duit sodakonya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, badhe ditariki sodako Bu. Ngapunten sebelah kanan sing pun maringi nggih sampun, jenengan badhe maringi maling nggih silakan. Niki sing dereng maringi, dereng nyukani, niki wonten titipan amanah. Sekedap aja gugupan ibu-ibu jilbab ijo nunggu apa-apa dari saya. Nggih, karena kula yo kepengin melu awe. Dikira aku ki ustazah carkoni. Jare sama akoni, perintah-perintah kok karo njaluk. Diki dipun sewuni ikhlas sing mana memberikan infak jariah ikhlas napa mboten? Aku tak tahu sebelah kiri di sini ya Bu ya. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Ditariki infak jariah sodako kinten-kinten ikhlas napa mboten? Saestu nek ikhlas monggo ngrogoh sak dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk gampang disarutangi. Monggo bapak-bapak ngerogoh sak dompet, sak katrok. Si sarungan ra katrokan. Ya wis ora apa-apa. Sabar dulu masih nunggu sebentar. Akadnya harus jelas. Soale niki nggih ndamel gedung muslimat kecamatan Grabat. Amangka sing dadi banyak sesuai dengan kemampuannya. Banyak bisa banyak mboten? Angsa-angsa. Cara mriki napa? Banyak. Sesuai kemampuan anggene pun sedako. Sing dadi banyak ndoke sak gedhe ndok banyak. Sing dadi bebek ndoke sak gedhe ndok bebek. Sing dadi ayam ndoke sak gedhe ndok ayam. Sing dadi manuk doro ndoke sak gedhe ndok manuk doro. Sing dadi manuk empret
Ya ora usah memaksakan ndoke sak gedhe ndok banyak. Ya masak ya nanti dobolen. Sesuai kemang. Lah monggo kira-kira jenengan arep dadi banyak apa dadi mrih? Dadi mrih apa dadi banyak? Saya itu dadi banyak. Mentale piye grabak mentale wong sugih. Ora kepengin dadi mrih tapi kepingine dadi banyak. Banyak induk sing ukurane paling gede. Berarti duit ukuran paling gede iki 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, doro 30, berarti mprit piro? 2000. Lha kok kacake adoh tenan. Ya wis ora apa-apa, sesuai kemampuan saikhlase panjenengan. Kotak infaknya muter, dimulai juga dari saya dulu. Karena saya kepingin aleh, tapi aku ora maringi langsung lewat asisten yang kula. Aku ora ngesaki duit bu. Nek ngesaki duit buat dilo-dilo tuku jajan pentol kan repot. Dimulai dari saya, njur muter mangke saikhlase panjenengan. Sinambik maca sholawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salat imam diwacaaken selawat Bu Camat Pak Kaprosek Pak Daramil Pak Lurah langsung diparingi unjukan sak gendul-gendule. Dikawungkah yang panggung tambahin berkah. Alhamdulillah kula mewakili segenap panitia lagu besar muslimat PAC Kecamatan Gatak mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat sing boten maringi kebangetan banget sing edok-edok turu tak dongake lemu kaya sapiku. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbane tetap keliling, ngajine dilanjut ngaten nggih Bu. Ana sing bisik-bisik ning mburi lho, wong aku ning gone desa sida gedhe. Malah aku sedhako ning gone kruwet. Ya sing ngateni pahala ganjaran wong kruwet nggih mboten Bu. Wong niki jenengan sedhako in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma amin. Mula jaheran on
ono tukang tandur sedina bayarane paling mung 20.000, tapi kok ternyata putrane soleh-solehah. Tuku motor ya alhamdulillah motore anyar peceki. Sampai-sampai tanggene kluwet barang gawe sedina ping 7 ki saka ndangan kabeh. Padahal sedina mung elih 20.000 nggone tukang tandur. Tapi ternyata nggone tandur salate gak pernah ketinggalan, akhlake sae, salate rajin, salat sunah, poso sunah ya dilakoni, mulai sinoso sedina bayarane 20.000, sampai kok ana muslimatan ya sedako, santunan anak yatim ya melu sedako, ana wong kare masjid musala ya melu urun, maka walaupun bayarane 20.000 niku sing diarani barokah. Mula aja heran ana wong nandur pari tukul kecipir. Bu, assalamualaikum. Ana piyayi kruwet nandur pari panen kecipir. Kok bisa nggih? Karena sang durunge nandur pari anu wis nandur kecipir. Bahkan ana piyayi kruwet nandur kecipir panen gedhang. Kok iso nggih? Karena sak durunge nandur kecipir anu wis nandur gedhang. Karena teng sido gedhe rawuh pengajian awet sodako, pengajian teng kruwet awet sodako, ngaji teng pundi kemon seneng sodako, wayahe panen, panen terus. Mula aja heran ana jenazah ketika diangkat teng kene alang kubur niku bisik-bisik karo sing mikul. Kok ternyata mayite ki krisikan karo sing mikul. Boleh krisikan ngene. Kang. Kang, dan cepet toyo kang, aku rasa sabar kepingin cepet-cepet tekan alam kubur. Jalaran aku ning alam kubur cinta ni kalau widot hari ayu-ayu dan cepet toyo kang. Tapi ternyata sing nikul niku mboten mireng, sing mireng niku namung sebangsa kewan. Kenapa niku mayit kepingin cepet-cepet dikubur? Karena teng alam dunya ni ali ibadah. Teng alam kubur pun wis didadosaken nikmat swarga. Mula namanya hidup adalah berakhir dengan kematian. Yang namanya mati adalah perpindahan kehidupan dari dunia ini menuju ke alam barzah. Kita teng alam kubur bareng sedo, tugase nopo? Tugas kita nunggu ngantos tekane dina kiamat. Yang namanya nunggu ana sing sedelo, ana sing suwe. Maka ana mayit ning alam dunya ne ahli ibadah ketika bareng teng alam kubur nunggu ngantos dumugi tekone dina kiamat rasane mung sedelo. Karena nopo teng alam kubure dihiasi kenikmatan, maka niku mayit sing padha wektu urip ning alam dunya ne ahli ibadah ketika nunggu tekone dina kiamat rasane mung sedelo kaya dene penganten anyar. Penganten anyar malam pertama ning jero kamar sewengi rasa kaya sejam, sejam rasa kaya 10 menit, 10 menit ning jero kamar rasane mung sekejap. Kenapa? Karena penganten anyar dihiasi karo kenikmatan. Lo nunggu suwe rasane sedelo, soale napa? Penganten anyar dihiasi karo rasa seneng. Apa niki sing nyauri? Kaya wis tau, kaya wis tau. Lho ya apa? Cerita mati kudu mati disit kan ora. Ya mosok cerita pengantin kudu ngantenan disit kan mboten. Kaya wis tau, kaya wis tau. Ora usah melu iku campur. Melu bayari ora. Jadi aku ki judulnya Kiai Urunan. Ya moga-moga sinasa urunan sing gawa manfaat gawa barokah wa huma. Teng alam kubur niku tugase nunggu nganti tekone dina kiamat. Bagi orang yang teng alam dunyane ahli ibadah nunggu teng alam kubur dugine dinten kiamat rasane mung sedelo. Tapi kok ana manungsa habine maksiat sampai sekarat ora gelem tobat nunggu nganti tekone dina kiamat rasane iki kaya dene tukang nyolong ayam di penjara tempat polisi.
wis kemenangan nyolong ayam di penjara ternyata 5 tahun nyolong ayam di penjara 5 tahun wis ketangkep neng masa di kebuki neng warga wis babak belur dilebokno penjara bareng neng penjara kok di penjara 5 tahun sedino rasa kaya seminggu di penjara seminggu rasa kaya sebulan di penjara wis sebulan rasane kaya 5 tahun iki nembe 5 bulan rasane kaya 5 tahun sedelo tapi krasane suwe sebab teng alam kubure isine ternyata dipun siksa karo malaikat sehingga nunggu tekone dina kiamat rasa penantian yang amat sangat panjang. Mula ana mayit ketika dipikul teng kubur ki mayit dibisik-bisik karo sing mikul. Kang. Aku dikonya ngendikan aku emoh kang. Ning kono gini mulat-mulat aku ndang balik konya ngumah kang. Tapi ternyata sing mikul ra krungu. Sing krungu niku namung sebosok kewan kaya to ayam, lembu, mendo. Titik, sapi, wedhus. Iku basa alus kali basa biasane tak gawa kabeh. Mula bapak-bapak mesti sering meniteni dan menengeri. Nek ana mayit digonyang kubur, kok ana ayam ting tengah dalan, mesti ayame padha mlayu pating reta. Nggih to, Pak? Kena benika ayame padha mlayu. Halo. Wedi kepidhat. Sanes Pak Lurah, ayame mlayu wedi krungu mayite sambat-sambat wedi kopi dia. Bareng mayite digonyang kubur, engke. Di tengah alam kubur, malaikat mungkar nakir kaget. Masya Allah, sapa iki? Dene kok iki mayit wajah mencorong padang banget ya. Oh lawong tukang ngobor kodok. Tukang ngobor kodok kan batuknya mencorong. Soalnya ada baterainya. Tapi orang nanti tekan kesasar di alam kubur. Sekedap-sekedap ini kata sangat singkut dibenahi dan didandani. Ini ngatas-atas. Oh, jadi bahaya Pak, ampun tangan deke sound system aja dengan dape salon, nggak digeser kemauan. Jadi kita leni rumiin, aman gak Pak pengatur sound system? Aman, insya Allah. Moga-moga sampai purnani ngacoro, boten wonten alangan satu kali pun menopo, dan saka parian manfaat barokah kangge sedoyo warga masyarakat gerabah kami, Allahumma. Lanjut Bu? Lanjut Bu? Okay. Malaikat mungkar nakir kaget. Subhanallah. Sapa iki? Ngajine ra iso tenang. Sak nene akeh piyayi, kula ya bingung barep ngadep areng mendi. Nggih, dos pundi? Oh, jenengan kan sami lungguh. Jadi saja ini Pak Banser geser tengah jengi gue tes untuk lokasi ke sana Bapak Bapak buat menutupi merongo saya mumpuni. Harus nonton merongo saya mumpuni kok pada ribut dewek. Sing penting suarane jelas seto. Ojo ora usah mawi panjenengan meriksani raine mumpuni. Setuju? Sepakat? Nanti dileweran keringet ini gimana? Masya Allah. Nikmati luar biasa. Kia nembe ono pengajian. Kiai dipengen nembe ono. Kuki alhamdulillah sak prene durung bojo niku karena saya jomblo tahan banting. Sinau sak
mangsan ngerti niki wis dadi resiko ning kula. Soale nek kula mboten mubeng-mubeng ngeten niki yo, sebelah mriku mboten saged mriksani surat-surat kemawon, isor linjaya apa malah kaitu surat-surat disi dhewe. Mula sinasa ngaten kepanasan niki insyaallah sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Lah ngene iki kok sampe jam 2 sore. Oke. Malaikat mungkin akhir kaget. Subhanallah, siapa iki? Dene kok wajah mencorong padang tenang ya. Kena iki mayit iki waktu rip ning alam dunya ne, ahli ibadah, ahli sujud, salat lima waktu gak ketinggalan, salat sunnah dilakoni, lan pikirane bersih, gak pernah suudzon karo tiyang sanes, isine husnudzon karo paringane Gusti Allah. Pantesan buatu emang corong padang tenang. Wong endi iki? Oh, sumurarung ta. Allahumma. Amin. Sing ngundang wong sumurarung. Ana meleh ki mayit dipikul nyang kubur uga. Uga. Mukar nakir kaget mali. Masya Allah. Sapa iki? Wajah mencorong padang, padarane yo mencorong padang, genah iki. Menungso iki waktu lagi urip ning alam dunya ne, ahli ibadah langsung nglakoni poso. Poso Ramadan gak ketinggalan poso sunah dadi hobine. Pantesan padarane mencorong padang tenang, goleke rejeki mesti rejeki bersih tu halal. Pantesan wetenge mencorong padang. Wong ngendi iki? Oh, Cilacap. Mulo gentenang. Masakan keluar terus karena melek kemari tikul-tikul nyakubur. Oke. Sapa iki? Wajahe padang, padarane padang, sukune yo padang tenang kapale kantel. Kena iki suku-suku sing padha seneng mangkat pengajian. Ngaji ting pundi mau numpak angkot nanti berjejer-jejer. Ora keduman senek kepanasan, duduknya praktis, bokonge nglembrak sikile atis. Pantesan suku kapale tangan wandele luar biasa, nanti sodakon sandale ra digowo. Alhamdulillah oleh patang buntel. Kanggo bangun gedung mos Muslimat Kecamatan Gerabak entuke sepintena muga-muga rejeki ning jenengan dikanti-kanti barokah. Rejeki sing kanggo sang ibadah. Ibadah ingkang istiqomah. Amin Allahumma. Sapa iki? Dene kok samparane padang tenan. Genah iki mayit iki wektu ning alam dunyane sukune antuke mlaku mesti tumindak ning barang sae. Pantesan samparane mencorong padang banget. Wong ngendi iki? Oh, wong kruwet ta. Kan gentenan sabar. Aja bubu benci macet. Wong kruwet sing arep bayari. Ana maling mayit ditikung nyang kubur ang. Sapa iki? Dene kok wajib mencorong padang. Padarane padang. Rambute abang. Mereka keserang merem. Padarane padang, samparane padang. Tapi dening kok, ya Allah, jenengan ngerti-ngerti nyuagi melaku ngkat-ngkat. Kamane nyeladang-nyeladang. Sengaja jaluk dipidak mengumpulin. Ya, sama dile bucangi ngono. Sama iki wajah mencorong, padarane padang, sikile padang. Tapi dene kok tangane peteng dedet ya. Gena iki mayit iki wektu urip ning alam dunya tangane seneng go nyekeli kartu rem iki karo ceki. Pantesan tangane peteng dedet. Wong endi iki? Cilacap. Kok malah ngarani tangane mumpuni. Yo gentengan sih gentengan. Tapi kan yo rada dipikir sithik, mosok tangane peteng dadet ngarani mumpuni.
iki tangane kula ora nggo nyekel aturan iki. Kepranti salaman kali ibu muslimat karo nggo nampa amplop paling padang sesukane. Lan iki bekas cakarane ibu muslimat kabeh. Kebak tanganku bocak bajek. Kadang aku ya heran iki wingi sreket nang ngene pasar salaman. Ibu muslimat gue salaman ke karo merebok karo nyakar aku batuk ke muslimat apa trio macan ini lo biar ini tembatang kabupaten batang teng kecamatan Grising tangan ini lo ini bekas karo cakaran ibu muslimat tapi rapopo sesuk tanganku paling padang tangan itu pengedet ngarani mumpuni bareng duki tengalan kubur. Masing-masing kita akan ditanya oleh malaikat ketika yang takziah kondur sudah tujuh langkah dari makom, malaikat muka nakir jur takon karo mayit menikawahu tak takon berolah kepanasan sebelah kanan. Bu, assalamualaikum. Jenengan podo apal pertakonan kubur napa mboten? Apal wis tau dereng. Tapi kan nonton bocoran gitu nggih. Mula ben karena jenengan dereng tahu aku ya babar blas durung penangi cipi. Mula niki siang niki caran-caranin aku dados malaikat. Jenengan dadi mayite. Setuju? Ya setuju harus nyong sing nyekel mik. Kula malaikat jenengan mayite iki tomen-tomene, caran-carane. Aku malaikat jenengan mayit. Kok nganti mayit ditakoni malaikat salam gone jawab. Mayit digadak. Digadak apa digodok? Digodok karo malaikat. Awas, hati-hati persiapan. Malaikat arep takon. Mayit mayit. Kok owe mayit iki ra sopan. Malaikat, dalem ke apa nun? Ulangi. Yit mayit. Sapa pangeranmu? Mayit jawab, Gusti Allah pangeran. Yit mayit apa agamamu? Mayit jawab, agama Islam, agamaku. Pinter, jebule mayit-mayit kruwet pinter-pinter ya. Ojo keren, masih ada 4 pertanyaan. Nganti salah gue jawab. Godok nang malaikate. Awas tarik napas. Yit mayit. Dalem ke apa nun? Sapa nabimu? Mai jawab, Nabi Muhammad, Nabi kau. Yit mayit. Apa kitabmu? Mai jawab, kitab Al-Qur'an panutan. Cerdas, Masya Allah. Ana sing wingking bumbatin, mosok e malaikat korok-korokan. Niki kan caran-carane netok-etok, kok malaikat korok-korokan. Awas, ojo kegeren. Masih ada 2 pertanyaan. Salah ngone jawab, godok ning malaikate. Yit mayit. Sopo? Sopo? Sedulur. Kiblati sithik lalen. Yang ngapurane soalnya niki malaikate tes amatiran bu, tapi salah. Oh ya salah ulangi. Tapi ora digodo, masa malaikat godo malaikat. Yit mayit,
apa kiblatmu? Mai jawab, Baitullah kiblat kau. Alhamdulillah oleh sak karung ngeketan puluhan 5000-an 2000-an 1000-an. Alhamdulillah nggih damel gedung Mus Kecamatan. Bu camat senyum terus saking senenge sak karung masih ditunggu niki karung yang berikutnya. Muga-muga nambah berkah Allahumma. Apa maneh kelalen aku? Yit, ulang ya. Yit mayit apa kiblatmu? Mai jawab, Baitullah kiblat kau. Yit mayit sapa sedulurmu? Mai jawab, muslimin muslimat saderek kula sareng salatullah seta husnul khatimah sareng salatullah Nabi Muhammad. Kosimawi semangat ngiringi kula, saya sawer dulu sawer kawitus pintang sholawat niki sing dilakuaken. Disawer dulu Mbak Kosima bene ke tambahin semangat. Nggih, monggo-monggo. Mriki nek nampa saweran yo dikeproki. Kersane nggone maca sholawat tambah banter. Soale nun sewu bu tak pikir-pikir yo nuduk kendang, ngan wortel, nganu gitar, kira sembarangan wong sakit bu. Apa malah niki tiang-tiang istri? Aku melagi mikir ya, ki kepiye bojone tukang kendang ya bu? Sing wedok ki pinter ngendangi. Kaya ngapa? Ate si jomblo sesuk mesti bojone lebih seneng. Dina-dina ditabui. Muga-muga dados istri solihah Allahumma. Saapal-apale pertakonan ngalam kubur ning tetep nginjang tengkene alam barzah sing saged jawab adalah amalan kita waktu kita hidup teng alam dunya niki. Mula jangan sampai kula panjenengan sedaya dadi wong Islam tapi kelakuane bukan Islam. Mula Gusti Allah sampai negur walaqad darana li jahannam makathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunul la yubsiruna biha walahum adhanul la yasma'una biha. Ternyata Gusti Allah sampun nyiapaken bakal calon penduduk neraka jahanam. Sinten niku penduduk neraka jahanam? Ngendikane Gusti Allah, yang pertama lahum ulubul la yafqahuna biha, duwe ati
tapi atine gak kerso memahami ayat-ayatipun Gusti. Bu, duwe ati tapi atine atos, duwe ati tapi atine wangkot, duwe ati tapi atine keras, gak mau menerima kritik masukan dari orang lain. Maka salah satu ciri-ciri orang yang alim adalah ketika punya hati, dewe diparingi pirsa kali tiyang sanes, mau dandani akhlak ingkang sae, niku orang-orang yang selalu keparingan hidayah. Soale napa? Al khauf minallah, khaufun dadi wong sing wedi, ajrih kali Gusti. Tapi wong kok atine keras, ki wong sing atine ora wedi karo apa-apa, sampai Gusti Allah mon ditantang. Mula sing jenenge penduduk neraka wong duwe ati tapi atine wangkot, duwe ati tapi ne atos, atine gak mau memahami ayat-ayatipun Gusti. Dhe'e maca Quran, nggone maca Quran ya pinter, tapi ternyata ditegur meleh delingaken kali Gusti Allah. Waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi hadithin ghairihi innahum idzam misluhum. Al-Qur'an diparingaken dumateng manungsa menika kangge kekuatan. Maka nek panjenengan midhanget krungu, mriksani weruh ana wong kok ngece karo Al-Qur'an. Ana wong kok ngolo-olo Al-Qur'an, jangan sampai kita duduk bersama mereka. Karena ketika kita duduk bersama mereka, maka kita golongan yang sama dengan wong-wong sing padha seneng ngolo-olo Al-Qur'an. Nauzubillahi min. Sinten niku wong sing ngolo-olo Al-Qur'an? Dhe'e maca Qur'an, ngerti tapi ora gelem nglakoni. Dhe'e maca waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dhe'e Islam, salate ora ketinggalan, ya maca Al-Qur'an, tapi karo tanggane ora guyub rukun, ketemu tanggane mlingeh, ora gelem takon karo tiang sanes, malah dina-dina isine tukaran karo tanggane. Niku sing jenenge ngece karo Al-Qur'an, ngino karo Al-Qur'an. Wonten tiang mriki kados niku. Mboten, alhamdulillah ya Allah. Mula tak delok niki panci semangate warga Gerabak sesuai dengan hadis Nabi, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dino akhir, maka hendaklah senang memuliakan tetangga. Tak delok mriki tangga tepali guyub rukun kabeh, alhamdulillah. Siapa tetangga kita? Islam ngatur tetangga kita 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda, niku tetangga njenengan. Masak sayur enak, kok harumnya kecium oleh tetangga sebelah, maka kita kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Kuah cara mriki napa? Dalam? Dudah. Cara ngen kula Cilacap duduh. Cara mriki? Estu niku Pak anu Bu Camat. Duduh. Ya wis aku tak manut. Masak sayur enak, harumnya kecium oleh tetangga sebelah, maka kita harus memperbanyak duduhnya. Itu bukan karepe saya, itu maunya Kanjeng Nabi. Ketika masak sayur enak, tetangga sampai mencium harumnya, maka duduhe dikatai pentonggo sekitar iso melu nyicipi. Insya Allah Bu, Bu, tetangga ki saudara paling utama. Soale ono apa-apa sing tulung pertama niku tanggan. Tanggan jenengan duwe hajat sing dadi rewang sapa? Tanggane jenengan sakit sing telik sapa? Tanggane jenengan hajatan sing kondangan sapa? Tanggane na'udzubillah min dzalik tsumma na'udzubillah min dzalik umay kebakaran. Sing tulung pertama sinten? Tanggane aku ngerti dulure jenengan nake, tapi kan padha ning Kalimantan. Aku ngerti kakang jenengan dadi dokter, tapi kan ning Jakarta.
Na'udzubillah min dzalik umahe kebakaran apa ngenteni kakange bali saka Jakarta. Tekan kene entek bersih. Mula tetangga adalah saudara yang paling utama, wajib kita saling jaga rasa. Jaga rasa. Dhe talang-talang banyu. Talangi nang gone gendenge sampean tapi udan banyune nyemboro tering terase tangga. Ora mau diperintah, talangi didandani, pengertian dong. Wit-wit pelem oyote nang gone tanahe sampean, tapi godhonge ngeyombyok maring terase tanggane. Ora mau diperintah, kiwit pelem ditutuwe, pengertian dong. Jenengan hajatan tangga celak usane tukang tarup. Ya tarupe tangga celak sing dinggone hajatane sampean, pengertian. Jenengan Dewit wit sawo oyote nang gone tanahe sampean tapi kok wae gedhe mentolo akeh ora ketang sithik tanggane kon padha melu nyicipi pengertian musime musim mudan ternyata banyu saka omahe jenengan banjir ya ring terase tangga ari omahe wong liya ora mau diperintah gawe selokan dalan banyu dhewe pengertian. Sampai lagi bangun omah, tonggo celak usiane dadi kuli, dadi tukang bangunan. Mun jenengan lagi bangun, ya tangga celak sing kon dadi kuli melu nyambet gawe omah sampean. Pengertian. Sebelah musala do batin lah mumpuni. Ya tonggo celak melu nyambet gawe omahku. Nyambet gawe biasil ora ana sing rajin babar blas. Gawean portal patel kabeh. Nek pancen gawene podal padel, tukang sing profesional ngundang saka tukang sing adoh, tapi tangga celak tetep kok nyambut gawe omahe sampean dalam rangka jaga nama baik Anda, jaga keguyub rukunan ing tangga sekitar. Sing bojone kuline ya sing luwi pengertian. Wong bojoke sing lanang lagi nyambut gawe omah celak, anake jangan temilu ngintil. Bapake kerja anake melo. Mesti ngepas lagi medangan. Lamun si lamun sing duwe gawean dunyane akeh, anggere bangun yo pas-pasan, awet nang pacitan yo mung-mungan, anggere medangan mesti anake ngintil. Pengertian. Hidup bertetangga paling susah ki jaga rasa. Jaga rasa. Apa malah rumah celak-celakan ngeten iki nganti ngentut be mantul. Jaga rasa, jaga lesan. Walaupun karo tangga celak, omong sak omong kudu dijaga. Aja sampai nyelekiti ati. Nembe ketemu nih takon, "Ih, wis anak piro sih iki?" Durung diparingi niki, Bu, mula salat tahajud sing getol. Mune dadi bebojonan ki sing seneng gawe sedako sing apik. Urung meteng-meteng ki sampean sing mandul apa bojone sing ora urip. Udah masalah wis tau apa ora taune, Bu, ya Allah. Di dalam bertetangga ki kudu njogo lesan. Kaya wis tau. Bukara sapa baik ngomong kudu dijogo. Berapa nyawa yang melayang hanya gara-gara enggak bisa njogo lisan. Karena mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Durung iso ngomong sing sae luwi becik men. Meneng cara mriki? Amendel, corong geng klot Cilacap, silent please. Durung iso ngomong sing apik lewi pecik mendel, lewi pecik meneng kuwi lewi apik ketimbang ngomong olo. Ngerti-ngerti anak itu nggo nganti puluhan tahun durung bojong-bojong nih takut nyelekit. Ih, rawan tuh. Dwe. Jilbab hijau. Kinem beono pengajian ngarani bunya ini prawantu kinem beono. Yakin wong kruwet tok ki modele. Joko lesan, ngerti-ngerti anake tanggane nganti puluhan tahun durung bojo. Ya didongakno sing sae.
ora usah kesesom bojo, Dik. Jenenge wong duwe prinsip niku ya masing-masing. Pak kyaine kula matur, jarene jenenge santri sadurunge umur 17 taun, ya ora usah kesesom bojo. Soale sadurunge umure 17 taun ki masa-masa emas kanggo santri, kanggo ngabdi tenggene masyarakat. Dadi saniki jenengan ya sing santai mawon kali ikhtiar. Didongakno ngono kuwi, padunen. Aku lagi enggak membela diri enggak, Pak. Ning gawe semangat karo sing durung padha nduwe bojo, durung rabi, gitu maksudnya aku. Nggih, Bu, nggih. Ngendikan ingkang saya aja mung asal ceplos-ceplos ngomong, karena mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lam. Lambene sapa? Sik. Lambemu apa lambeku? Lambeku apa lambemu? Iya, lambene dhewe-dhewe kok. Malah ngarani lambene mumpuni barangan. Shalu ala Nabi Muhammad. Sitik-sitik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha, kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulina. Maulana ya Maulana ya Sami'a du'ana. Maulana ya Maulana ya Sami'a du'ana. Assalamualaikum, Romo Kiai.
pangapunten dalam terasakan sekedik mawon niki Pak Kiai. Anu sekedik napa kata? Kata Pak Kiai. Kula mboten sekeca nek lenjean teng arsane Pak Kiai. Mboten napa-napa Kiai. Wonten mriku mawon Kiai. Nyuwun tambahing pangestu nuwun sewu.